Nek tuku klambi jok milih sing ireng masih lorek pokoke lengen dawa. Mulane nek laki rabi jok milih sing ganteng masih elek-elek pokok pinter nyiptak boto. Sing penting oleh koyo ceritane aku kawinan calone bojoku anake hartawan areke ayu pancene lumayan karo aku pisan dadak ngajak kenalan arek wedok senengane pamer pakaian nganggo celana rambute potongan kaunge gede atik yo nganggo gelangan wong duwe dadak iku emas semprotan ono desa areke katugan rasan ambek kancane saiki paling nyetan saka jagung jarine saiki kadoyan wong kailingi nek awan botok sing hutan. Bisa tak ngajak kenal
sing mertobat amar manut
saka masjid kepawan langgar uripe pisan gak gampang alhamdulillah begini iki main gane desa Semen satu lho lah kajate begini iki selamatan desa enten sing ngarani sedekah bumi nek jaman biyen nek jaman biyen ngarani ruwah desa nek wong biyen apa sebab kok ngarani ruwah desa termasuk wong kene iki eling nek nyelamati arwahe sing bapak desa nggih niku maksudnya nek desane pun nangkon dislameti muga-muga teh didongaaken didono blalakan blaine dicidakno rezekine sing barokah Allahumma masih prakane wabeh sak sing nonton wabeh cek didongaaken seger waras lan panjang umure Allahumma ayo cak gak eling-eling hey Islam agamaku Al-Quran manutaku Muhammad nabiku Gusti Allah ayo para umat ayo padha sing eling bumi ini wis kucing manungsa imane ya Allah ya Maha Esa banyak yang kuasa jauhkanlah bangun dari dosa mohon selamat jangan sisa hey dari dosa mohon selamat jangan tersesat duwe dari tolu
Ceritane arep wetok gambaku budale welek awake guru bareng mulih kok tambah ayu nyambut gawe budal nang kutho babu omahe dino esuk umbah-umbah soleh nyeklika saking mapote golek koyo kakean pola jeragan lanang wong model gak karo-karuan letokno duwe ewon-ewonan nyeluk akune dicak sir-sir jeragan wedok suwe-suwe ngerti bengi-bengi terus digedhepi makune cincin takune mati titinge centak-centit tatak dicak asor bareng konangan jalan lanang bingung arek wedok bukti sing enak jero sarung bareng ditakoni jawab wis aduh bareng aku bulan wetenge mlembung yang satu sana yang satu sini dua-duanya saling menunggu yang satu malu yang satu ragu dua-duanya saling merindu coba mau dicoba coba mau dicoba dicoba bareng mari tak coba jangkrik udele bodong wis yang ini tak tahu munggah wis tuwani kabeh ya kabeh suwe tak tahu munggah lali ceritane aku ditari rapi calone bojoku anake mati takoni arek jenenge Siti aparane nang omahe kata anake blante sapi areke ayu pakene lah lumayan ero aku pisan kok ajak kenalan arek wedok takon yo sapa jeneng sampean Tanwara Sukro bikin lono jati kalah bareng saiki arek hati bojoku jam 7 sore kok wis ngajak turu mlebu nang kamar ngono mateni lampu tanganku gaya-gaya kata harus mati tak ayo kok tak kono yo rasakno ayo enak-enak wong gawe lagu tak joget-joget gak didelok karo ning arep ono wis ayo delok lho apa nih ayo jonger apa mau pero mesti ditabrak ayo
Untuk matamu kulo. Enak kena wong gawe gedeng-gedeng. Kon kok jeketi. Wakel. Kanan gawe apa? Yo gawe jalur gunung. Iso ta, Pak? Aku melo bae aku pengin janur. Iso kepengin jalur. Kepengin gendeng-gendeng nah. Ya. Iso, Pak. Ya iso ya. Kuat iso. Ya iso. Mena. Ya iya. Men yo. Iya. Ayo. Ono arek wedok tak delok mlaku ngetan. Iya. Ini dia apa ini? Kapan sih? Porno ini zaman porno sobat. Kapan dijak tuh? Dijak tuh kambing. Saya ngomong porno. Oh, lu terus lu. Pakai temen saya jadi. Cepat lu ke pelan aja. Saya iso terus kadung selim. Ono arek wedok nek masih tidak tahu tentang benar. Kagak ada pemancing barang lagi ngumpul mulai kali. Nah itu mana itu bang dulu lihat ini modal lihat nara wedo balapan wedo lah. Kita harus temennya wedo kan ini. Apa ini konangan aku kayu? Kapan kau ini nih? Ya begini nanti tahu ini apa? Itu kan bertangis buat mobil kayak gitu. Bukan kalau jadi pemain apa ini? Aku macam jauh deh. Aku dulu. Lah, aku lo gak tahu pukul begini. Tahu lah, begini loh. Banyak notok. Ini bisa gak tahu bahasanya dulu. Nih. Anjene awakmu tak golek ini. Kok golek? Areng aku namu-namu. Loro kaono, kaono. Tak kaono nek cilik-cilik loro ngambilan pote-pote. Sopo nek? Lho, Ivan, aku kan budak sekolah. Ya bulune gowo banyak.
Kok iso aku di anak banyak iki lho. Aku ngomane rumane. Di kulone omah iya. Ono kambireng. Mangan ireng. Sopo iku kowe bapakku. Ono sumuni kok kebro. Kok iso di bapak kebro iki lho. Kodho maneh. Lah sawek ijo. Kodhong ijo. Oh, bojoku sakmene. Oh, gawe kodho goblok. Aku kelepon bojoku iku. Wong kok ndara bojoku kelepon. Lari ngono aku gak putus asa. Wong eling-eling jeneng kanca. Bareng aku nek mau sing kepethuk anakmu. Iya. Tak kesuwen tambah aku nek aku yo duwe. Anakmu tak luwih duit 10.000. Wah, ki ngono Jawa kan. Lho iya, tapi gak tak anggap sapa-sapa. Tak anggap anakku dhewe eling-eling anake kanca. Ya ora sing Jawa sih. Iya, mana? Iya. Ono wong tuwek. Nah, iya, rada tuwa detek rambuté Mbah. Tak lungi duit 50.000 gitu rokok. Tak anggap sapa-sapa, tak anggap mbahku dhewe. Mbah kanca. Ya iya ra. Iya. Barang ngomong mana? Barang bae ngomong kowe sing ngene. Iya. Semana wedok. Wah, iku ta rambutnya potongan. Wah, iya. Nang kalune waduh wangi lho. Bojoku. Tak luwih duit 50 juta. Lah, sih. 50 juta kan rokok sitok okean ta lho. Lho, 50 juta. Ya apa-apa guys, matur nuwun. Nah, ya tak anggap sapa-sapa, tak anggap bojoku dhewe. Aku gak eling. Kok iso iki lho? Nah, apa-apa bojo matamu. Masih bojoku tak anggap yo muring-muring. Alah, gak muring-muring. Mati atimu. Gak muring-muring meneh tak kawani ping 6. Aku iki nang nggonmu. Ya, kon kalau mama, kepengko arek sini loro sapa sing anakku. Anakmu arek ilang-ilang bisa semua kan desamu. Iya, tak kei duit. Iya, sak miliar. Komentase sama urip wis sak miliar. 100.000. Iya, iki gak tanggane sapa-sapa tanggo kaya anakku dhewe. Kanca iya jenjono mari dimoe. Bali mana sih? Aku dulu foto itu kayak sama sih. Iko bapakku. Bapakmu. Iya, tak kayak duit. Itu 45. Coba gak sama-sama taruh bapakmu duit. Bapak nih konco. Jadi dulu mariti. Jangan ini. Aku bali mana sih? Kepada wayu rambutnya gombal. Sama sih ya. Iko Bu RT. BRT aja nih. Kalau BRT sama-sama tanpa BRT gede. BRT kanca. Dari mana aku? Iya. Tak kenal BRT. Orang tua itu rambutnya Jawa. Iya, sama sih. Itu mau nunggu bidang. Karena ini notek. Bicara sama-sama sama bintang dewe. Bintang kondos pasek sih. Bojomu nanti deh. Bojoku memang tak bayar nih, kan? Betul mati, murah bisa kita tahu. Ini tak impor, ya apa? Kaitan nih. Aku ini saya tak tahu. Ya pasang ini pada. Ya. Krungu suarane kendang krungu suarane kendang krungu suarane tembung
jadi gamelan takon kabeh. Rono. Krungu suarane bledek. Habla un Rinio. Apa kono kuwi? Tidak. Iya. Sing ngene Mang. Iya. Krungu suarane kendang. Balonku ada 5 warnanya biru kuning ganteng bila meletus balon hijau. Nanti kan sama berasa dulu. Yang ini aku nih tak sepeda, nak yang ini tidak. Kak tahu yang ini ki. Lah itu kan berasa kau tidak oleh caweman. Uang di sepeda ada, yang ini dulu. Siapa? Apa kan gelane kok ambek aku medhitnya. Kamu jadi guru kok gak tempat bandel pas sendiri. Kalau wis tahu itu kan tempat. Kanca iki akeh. Apa? Soal aku kira-kira dino goleki Agus Kupri. Apa? Agus Kupri gak tau mulih. Gak tau mulih. Sebab apa utangnya akeh. Iki jaluran lho iki yo. Oh, utangnya akeh. Utang aku ya 20 juta gak nyaur. Ojo ada semen-semen lho, Nek. Aku wis bilang lho. Allah. Bosku ku nang utang aku, Nek. Utang awakmu. Iya. Saiki. Iya apa? Ojo tata saiki apa Kupri? Apa Kupri jelas gak wani mulih. Sebab apa? Kabeh padha nagih. Yo. Kan nggo ana sing wedok. Sing wedok kudu tanggung jawab. Kate gelak nak gelem nyauri bila perlu perpus. Loh. Oh nek. Nek. Yo kalian ngono ya. Kau sok bilang lu diperkosa iku lho. Mane kan sauri. Ya ayo dirondeng. Ya Allah bisa nang iki nyaur. Bojone saya tanggung jawab ngono lho. Ya Allah lho. Lewat sih. Kenapa ngomong kata perkosa men? Ini bisa. Karangan. Oh jangan lagi tak jero aku menapa. Bre. Apa ya? Apa? Mas nopo? Mana itu nah? Ju. Apa? Aku berapa dino balik bojomu, Agus. Bojomu utangnya akeh. Kok iki sobe? Saure lo. Ya, apa kan? Ya wong kan duwe pabrik lho kok. Lah iki pabrik susu lho. Sama dengan Jopri Runcang, dewe iki golek cagus. Kata mole, aku ya gak tau dibelanjani. Mbok minggatkan di cagus iku. Utang aku. Utang aku 5 juta. Pira? 5 juta. Lah juta 5 juta. Aku ya gak tau dibelanjani. Lek njaluk bendino, Cak. Njaluk apa? Ya njaluk mangan. Njaluk mangan yo muni ngono soalé bojomu gak koyo ngoni mang apa minggat. Wong lanang iki bapak maning ta gila. Kok iso golek mana iki lho? Iki jek bojo kene kok iso golek mana? Betul, nanti ya gak tau dingoni. Belanjani
aku dinotak Mekar nek digawe mangan. Kok iso Bang Mekar balak-balik Bang Mekar ae. Wis saiki ngene Jul. Nek nang kon mang golek bojomu. Iya, jelas gak iso kepethuk. Lah nek jane mang aku takon karo sayang petruk ke Agus apa gak ngono lho kok iku boncone. Ngene lho, nek tas iku kepethuk. Nah iki pirang-pirang dino gak tau petuk. Aku bukan arek-arek. Kandhani opo ta? Nah ini saiki aku gawani muni ora saling darah Mojokerto. Kunjete sih ngulon. Iya darah Mojokerto. Desane ndak gampang. Manggon nang nggon rondo. Ayo selesai. Yo ora rondo iki wis tuwek wis kisu. Wis gak kuat obah wisan. Masa aku kene. Terus aku jawab iki. Wis saiki ngene. Ayo melaku nang gone dadakan. Lho, ayo kesuwen. Guna, bareng-bareng timbangane numpak becak kelangan duwe. Numpak perahu tuh kelangan duwe. Ayo numpak cak sewi. Umbar kok nggak bisa kartu. Wah, udah apa? Rumangsamu kok anggap aku mbok rondo. Kangge bojo. Bendino ngliter ae. Nek niat manyo aja ngono. Loro. Nek kon trimo ngene tandak seplo bantolo ajur sak balang-balang. Arjuna bojone papat sing loro njaluk dipegat sing loro kok budal minggat kari ijen kademen omah patuke umat mati seluruh orang ngerasa pikiran wong aku disumpah rek irat ngerasa aku
iki rondo ganti bojo kan sing blanjani. Ono sapa ngerti iki? Ora suka amat. Lho cek mentalane. Ambak kanca ya. Nek jenenge dolen iku 5 dina ta seminggu. Enggak. Agus lu karepe yo. Sampai mes saulan lu gak mulai-mulai kok karepe yo. Kalau kowe enak arep nyaplok. Ini sembarang nanggone yumi utang. Nanggone bojo utang. Kaya tambah mulu utang. Kayaknya dulu buri atau pengkotan ditumpuk ada digaya apa wah terus dari nafas terus aku aja pernah semua apa kenapa guyu kan itu ngaca opo ketoprak gak payu aku pas ngene iki ana tujuane yo aku tak kandhani aku tak WA ambek aku sih awakmu iki jane tak rasane kok dablek on dableknya apa sih dolen iku mesine ya 5 dino tak 10 dino kok enggak ya kate saulan gak mulai-mulai kok karepe apa iku lah apik sih lho lah kok aku sing kangen ambek peno iku iya kangen rek ngene iki aku menurut manulah iya kangen bareng kanca ya kangen mbak aku iku kangen aku lo dandan ngene iki lho sing wis liburane mang sing tak karep lak kene iya kok penak rek nyaplok lah aku kelaren utang ya utang lho berarti pernah iku gak lilo aku ana kene wis sakulan iki yo nek sedina rong dina gak apa-apa lilo lah saulan iku lho lah nek aku duwe bojo gak apa-apa kok urip iku sing penting iku sedekah ngono lho sedekah nek luwe ini dikretek kon coba iku lah api iso ngingoni kanca ngene lho Mbok apa sih aku anane kene iku sabulan aku gak wani muli aku gak wani muli muli sampe gak wani kok perkarane opo lho engko ae tak dengar jelas gak apa-apa aku gak wani muli mergo aku wae tak sikuti oh aku nang kono sikut apa sikut utang omongan lo bro iki dibayar tamu akeh gak wani mulih sampe aku gak wani bojo lho kene iki bojoku lak tuwek dadi ambek aku gak imbang aku anane iku kan ditangkep ini oh tangkep kan bojoku rada tuwek kan waktu iku ngosek apa sih? Ngosek jedeng lho. Ngosek jedeng ambek jeng iki. Ngosek ini Bos. Lah iya ngosek jedeng. Nah iku ambek jeng iki. Lah aku liwat. Aduh, ada pemandangan yang akhirnya gaji bojo. Ngono lho. Perkara iku utangku akeh gak wani mulih iku mergo ya iku. Kamu dhewe ini. Iya, kok pinter kok. Ket biyen aku ora pinter. Anane kok dhewe pinter. Mergo aku ratune wong utang. Aku ratune wong utang. Dadi aku iki mlayu mergo kakean utang. Perlu lho kene iki ratune utang. Ratune utang. Api ya wis mulane aku ndelik nduk kene Mbok ya wis gak apa-apa terus karepmu macak ini ki apa penuh lho si cerita ketoprak iki ande lu wah ande lu kok ganteng lah aku kok gak ganteng sih rupamu koyo bekecek ngono ae kami koyo bekecok suwe-suwe koyo uwak penuh iku ini supaya wong iku panggil. Sapa iki nek aku wis kuwi.
Anane awakmu ngetok bongkotan nang buri. Ya kok tumpuk. Cerita andane lumut iku kan ono ranjangan. Mulane aku gawe bongkotan tak tumpuk, gawe anjang-anjang. Wis aku ono anjang-anjang. Kabeh arek ayu-ayu wedok-wedok iki kan unggah aku. Lah sing ngomong ngekeki dhuwit tak lompokno tak kekno penuh. Ngono lho, iku nek dikeki. Lah yo niku nek dikeki ngono. Timbang pikiran lu dienjek, Gus. Ngene lho, pokoke engko nek oleh dhuwit tak kekno penuh. Ya, wis iki yo. Ya nek ngono yo. Ya masuk iya. Lah iya. Carane yo opo carane? Nah, nyeluwe gak ngono. Liwat tembang. Lah ya. Ini lho. Putraku si ande Camurno ono putri kandang. Alah, kok iso aku. Ora kata kok. Wong durung mari kok. Sing terus ya piye? Perut. Nah itu enggak putra. Oh iya. Putraku si ande. Enak Gus. Ya enak wongku. Gendeng jowo ana putri kandang ngai. Putrine kang ayu rupane nene nono nane nano alah ayo pi ya nek ngono nek enek arek apa aku tak perlu nggih tembang nek kudu nek gak ngekei duit cengoe bacok terus kok pasar nang enggak ngono wis pokoke mesti ngekei duit mbok ya wis nek ngono ya awak menawa Bandung aku tak nang dhuwur Bandung kuwi ono arek wedok nggambai celu ya liwat tembang oke iya iya dibayar pinter akal ya jadian di lumut nek arek wedok aku penuh tembang Jamene digayan turis. Kula nuwun, Mbak. Mangga. Napa niki ngeres biane mbok rondo ndladapan? Iya, Nduk. Kene omahe mbok rondo domo. Oh, nggih, mbok rondo domo. Tak tunyu. Mbok rondo ndladapan. Oh, nggih, mbok rondo ndladapan. Jenengmu sapa, Nduk? Kula penting abang. Kate nampi, Pak? Cahe narik panci. Iku lho, tegese penting abang, kate nampi. Niku kajenge menek lho. Menek? Nggih. Ya menek ombek tiga bongko. Niku lho unggah-unggahi. Unggah-unggahi. Nggih, ya kamu. Unggah-unggahi sapa? Niku ande-ande semut. Ande-ande semut. Andi keteput. Andi keteput. Cuma andi lumut. Oh nggih, Mbak, andi lumut. Kateng apa? Nggih, Mbak. Wis tak niati sampun. Apa mau ditampa, awakmu aja bungan ya. Nek ditolak ya aja susah. Oh, wis jelas dikrimo kok kula muas ngeten. Ya, tak undangi. Undangi. Ano? Kula mriki ya. Bisa diterima kok kula. Geraku aku.
Suwun, Mbak. Ya, kulane diterami ya alhamdulillah. Diterami. Nang niku wae kupingmu kok ngono ta. Nang mun diterami ya alhamdulillah. Ora gelem. Nang jadi lu men gak gelem sebab awakmu sisane nebang. Mboten sisane tiyang nebang. Lah sisane apa? Kanangan. Karangan dunyaan. Kok kula tadi yen mriki dipelele kok. Awakmu gak gelem mulih kok kene. Sawaya-waya pele. Sama saja luput iso awakmu. Ya wis gak apa-apa tenan. Kula tadi mriki Mbak. Ya mbak menawa jodohmu sing ngepet ya sapa? Ya polamu sing garan. Nama leres niki griyane Kang Mas Andani Mulut. Sandani Mulut. Apa mungkin? Ini cucu di metang jadi. Kang Mas Andani Lumut. Nggih, Kang Mas Andani Lumut, Mbak. Anak pare gawe apa? Kula kajenge niku temen unggah-unggahi. Jenengmu sapa? Kula kan Ijo. Ijo. Kan kenal. Kenal Bogel. Oke. Kak kenal. Dia kandanan no yo. Oke, tiga ibu murah. Murah ke semenyen. Nolong duyok sak pipi pas pipi angker. Jene iki nek sing ngomong ngene ku ya dudu murah. Sing ngomong cocok dhewe. Tak murah muji PT angker niku. Ngawur. Ya ora to. Jebet kok, Mbok. Aduh. Nek suwu. Dikit kok. Tadi awakmu katanya urang-urai Kang Mas Andani Lumut. Nggih, Mbok. Kula kan tasik Sipra. Sipra itu apa? Perawan. Taklo prawoto. Kula ning daerah nanti ditemek arek lanang-lanang. Citir ya? Citir. Kuwinya selamat kula tawani mboten purun. Nek ngono tak undane. Kang Mas Andani Lumut iku nek diceluk. Oh. Iya. Ngger putra lancang lho. Sing ngundang iku aku. Bone lancang diundang. Ayo. Bone kagak depan. Lah jaketane nggih, Mbak. Ya, rumono. Ada bagi ini. Betul kami tambah. Ger putraku. Putri kampung
Ora diterima. Soale aku sisane wong bakul bakso. Aku bakso. Apa guru? Apa? Aku gak diterima gak ketun. Gak paten. Balik nang penggawean lawas. Apa pengen? Ya nang awang jasa. Nyegap bis ketemu mulo. Rupamu banyak ngono kok Dik. Kurang bayi aja di lumu. Yo gak masuk Tapi aku. Besok ke semen ini yang acara sedekah. antara sedekah bumi. Di meriah-meriah no. Iya bener. Awan lekang moryokor. Ini lekang karya. Jadi masyarakat bisa seneng. Di meriah-meriah no. Jadi temenan masyarakat itu senang biara. Ini dikurang apa rokok? Yang kesemen lukul. Apa sih? Ini. Niki griyamu. Ya, Mak. Iku wae. Aku kenal ae. Jeneng aku. Orang-orang. Iya, nama dulu. Iku wae. Kenal ae. Jenengku Peting Ganon. Wah, Lah kan nduk buretan apa? duduk kolir. Ika, aku rene ndang wong mbak-mbak kon. Iku Mas, andane lumut. Kok nek anyar aku diterima, wong tak perseni kowe. Contoh, perseni. Perseni apa nah? Esan loro. Langsung lho belum. Ika kowe supreme bag, supreme atur kowe. Sampeyan gak duwe ceding. Tarekno mbak ya. Iya, tak tarekno. Tarekno kene ya.
Ya sepurane nang yo. Matur nuwun wae nang marang kula ditrami. Ditampa lho, Kang Masandian lumut ora doyan, ora arep. Tapi gak diterima lho. Garep yo gak. Mang Pak Mikro lah, entah apa? Pikul. Jangan pakai ngompre, kawan ngompre. Kabeh iki kadang tumbang. Penting kuning. Penting kuning kabeh iki lho. Ya, tak cendrone ya ya, Kak. Penting umpama kembang ono kembang kenongo. Kuning. Kuning kembang kaki. Apa? Kembang mawar. Ada itu. Kembang ganteng. Ada yang kau nih? Apa mbak? Sebelum sampai gak ditompo loh. Nah, kamu ditompo, ya jebungan ditolak aja kan. Oh, nggih, Mbak, mboten napa-napa. Tapi mawon dicoba. Ya wis tenan aku nggih. Coba kasih. Putraku se ilmu kok belum nampu awakmu. Mbok menawa wis jujumu ya nggih. Nggih, Mbok. Ya nek gak oleh eri lho ya. Sing ditomong yo kita damu dhewe. Kamu jangan Gus. Ini lu bukan ditutup ngomong.
Gus. Sama kowe Gus. Piro sih utangku? 5 juta, Gus. Lah juta wae bayar sedikit ya. Ayo. Terus sama mana? Totalan kabeh piro? Yo kami itu kan semuanya akan semuanya kan 13 juta kabeh. Kabeh. Iya. Lah kesapi ngene. Gue sih ditonton. Utang piro sih? utang aku 3 juta. Total 13 juta, Mbok. Wajib wong utang iki kudu Nyao. nek kae nek semoyo Pirang tahun. apa? Begini lho, aku ya duwe kesanggupan nyau. Ayo. Jadi aku tak usaha, kok nek oleh duit langsung tak transfer. Yang omongan ini kan enak. Nomor aja minggu piro, tak transfer Mbok. Liwat Bank Bumi Tak Berjaya. Orang bumi tak berjaya ambil sendiri. Saya juga nomor aja minggu kanu. Kalau kesanggupan nyau, aku tanggung jawab dong. Mungkin, kayak gini sih. Ya kan? Timbangannya itu sore-sore. Nah, ada nangka semen. Loh, rumah besok. Bumi, iya. Hiburannya loh, bro, kesayangannya masyarakat Jawa Timur. Ya, itu loh, bro. Ah, iya.